teka semambung nang kedung pandan tuku lawe nang nggone Kupang. Wong bengi iki aku tanggapan lumayan menek nek gawe bayar utang. Iki ngono tembungku yonan. Apa ki Dek Segara? Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi sholatan daimatan bitawame mulkilahi tombo ati iku limo sawernane ngaji Al-Qur'an angen-angon samaknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira betaluwe kaping limo cekir wonge ingkang suwe sapa bisa gelem nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani asik oh dewi saya toh. Allahumma
Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula dadi wong urip ayo sing ngerti mulane iku ayo sing ati ojo duweni sifat sing drengki ayo padha sing rukun nang tangga kanan lan mulane kita dulur saderma manungsa iki mung saderma manggono alam mulane tukar padu kebat ilang ngono ayo bebarengan padha mbangun sumambae derek kita sedaya jalan estri ane mlantowo mumpung isih urip ana alam donya ayo padha ngaji mungguwe agama sak wayah-wayah dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kenek wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kaijenan tanpa bantal
bagian ecek-ecek aku ngrumangsani aku lawat ceketer tapi berusaha tampil spektakuler katik sing nonton golongan wong milioner aku main disawer tak gawe tuku CBR pancene abot wong dadi artis selalu bersaing dunia selebritis suwe kok aku egois duwe cewek ayu wanita teko Perancis pergaulaku melonjak drastis biyen seneng lokal saiki seneng turis kenal cewek peranaan Inggris kenal telung minggu aku kenek kencing manis yu painten ketiban cendel namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu pancen ana pinggir embong rek kendaraan sliwer ae tapi gak apa-apa ya Allah tet kuntet sepur kono stasiun ono uwus-uwuse kon menungso kok gak ono uwus-uwuse gak ono embel-embele wong nyalami ambek kanca mbok sing rada arepku iki mah tak sambut secara hormat salaman ngono lho goblok nyalami ya sing ndek aja ndukur kok jundur rek iku mangke menduwuren kemendukur dadi kurang nisor nek nisor enak ngono lho oh ngono mangkelan kon gak mangkelan ngono gak tayo kono halo waalaikumsalam opo dat aduh kenapa kok sambat apa iki ngono dagelan rek yang ngene kok perkis temen lho kenek ta iku mau masalah ndoke ceprosese lho aku lak nuruti karepmu dhuwur kemenduwuren nisor kemenisor kon kok ngrepoti ae ngene salah ngono salah rewel ya go tengah-tengah ngono lho ri urung tengah-tengah masa ndok puyu kok gerabak iki lho ngono mangkalan kari ngomong kurang menengaris tepak nemplek tangan plek ngono lho Mas Haris kurang menengah oh ngono ta lega tenggokmu tak celuk Mas lah katene ngono gampang muring-muring kan ketemu kancane gampang emosi Riz ojo saiki Riz apa aku wayahe dek tagis porong ngono ta kon merangsang tanganmu lho kok gladik ngono sih kok iso ngladik kok tak jemok ngene kon kok merangsang aman rek lah mosok kait mringkili engko nek kapure pecah kon endi ana kapure jero niki kapur kakimu kono tak kandhani kandhani apa bolak-balik kok kandhani ae Budi Wijaya bengi iki main nggo desa nyosor telocor apa yuk telocor rasaku nyosor telocor nggo desa telosor desane Kedung Pandan berarti ki desane Kedung Pandan dusune Kedung Pandan goblok dusune iku telocor desane Kedung Pandan nggih ta yo kuwalik lho jare aku lho nggo kene biyen pirang-pirang taun nyambut gawe nggo kene apane le kon ya ono yaene sobo telocor kene iki iya biyen gak ngene dalane embonge gak koyo ngene ya biyen Pak wis nemen kok tak kandhani degluk ngene kopine tambah apik aku iki nyambut gawe nggo kene goblok nyambut gawe no kene iya nyambut gawe apa bagian apa kon lah keruk pasir nggo sebelah iki apa
Ojlok kok niku. Iya Embonge saiki wis apik. Wis apik, diaspal. Diaspal. Kok kono dicor, sono kono dicor. Ana dicor, sing kene dikai tape. Kok dikai tape. Dadi kaya cor tape. Berkat pimpinane Bapak Lurah Wawan Hermawan. Wawan Hermawan. Iya. Iku ngono kancaku sekolah biyen. Mosok, Det? Salah Pak Lurah iku kancaku kuliah. Lho aku nek Pak Lurah percaya nek sekolah. Tapi nek awakmu sekolah model apa kok iso kanca iki? Masalahe kuliahane aku ambek Pak Lurah ku beda jurusan. Oh, beda jurusan. Pak Lurah ngapik jurusane manajemen. Makane iso dadi Iso dadi lurah, iso mimpin rakyat. Iya lah aku beda jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njogo jurusan Krian Mojosari. Yo, Surabaya Porong ngono. Temen Mangsamu kernet ta kon iku. Temen yo aja guyu. Makane Pak Lurah kok kene iki dipercaya wong. Dipercaya wong, Dasar ganteng. dasar ganteng berbudi bawa leksana. Iya, siji maneh nek Pak Kasun Pak Polone. Iku Pak Polone. Tambah kaca pelek. Lho. Kentel. Kentel jenenge wis apik. Sopo, Det? Baidawa. Kok beto. Kocok kok niku. Sorry lo. Lho kok diawe. Baidowi. Temenan iku ben Sabtu malam Minggu kepethuk aku kok tak kandhani. Kepethuk nang ndi? Nggo tangkis porong. Kon aja purno, aja cabul kon ngomong aja cemplak-cempluk kon. Lapo? Nang tangkis porong lapo? Lho, gak mungkin Pak Polo nang tangkis porong, Det. Lha kok lak karo karepe sih. Garo. Nang tangkis porong Pak Polo nggo kono iku dodol manuk. Oh, dodol manuk nang gone tangkis porong. Iya, mbek delek sapi wedok. Nggih ta Pak Polo? Temen yo aja guyu yo iki yo. Tau men. Lah wis ah. Iya. Maksude ndelek sapi wedok iku nek besaran digedhekno. Oh, digedhekno digawe korban. Ya iya. Sedako. Kandhane kok Pak Lurah ku ganteng gak ukur. Iya ganteng temen. Temenan tapi wedi ambek sing wedok. Kok iso wedi ambek sing wedok? Wong sing wedok nang njaluk dhuwit ngono. Ya. Oh. Wangnya. Nyenggrang ngono, Dat. Iya gak nyenggrang anjene omongi ngono. Oh, anjene omongi ngono. Wah, Pak Lurah gak kenekan brol. Iya. Apane? Lho. Lah iya Ya maksude ku ya duwike Ris. Oh, duwike. Wah, gantenge ngono lho. Kate apa? Apa maneh nggo kene diarani mangan Ris. Oh, mangane jan percaya enak. Sakmono kae lho disuguhno ludruk kabeh sareng. Percaya aku. Ana sego soto iwak piring. Kok iso iwak piring lho. Iki lho Ris. Iwak pete. Oh, sego soto iwak pitik. Nah, Sing diarani jangan asem. jangan asem. Temenan upol segere. Seger temen. Aku mangan sampe jingkat-jingkat. Lho, kenapa? Saking kecute. Gak ngono malu asem pirang kintal Ya, dikabehno. Mosok asem sak-sak dikabehno. Lah iki aku nggo kene tanggapan ping 3 mule lah wis kena emah aku. Iku temen Jangan asem aja enak. diarani iwak. Iwak, lho iya mengenai iwak. Oh, iwak jemawer. Iwak jemawer lho. Iku lho Ris, sing ana iki mburi. Mujair. Apa? Mujair. Mujair ta jemawer. Niku ketara gendeng, gak iso Iwak mujair. Iwak mujair. Sing situ mang piring liyane ember gedhe. Iwak ember gede sing pojokan, Mang. Tugel dol. Iwak banteng. Iwak banteng ya apa sih? Sing ciluru-ciluru nggo tambake lho. Oh, iwak bandeng goblok. Iwak banteng ta banteng. Lho kene iki gone iwak lho, Dat. Gone Gone iwak. iwak akeh tambake. Mari ngono sing cuwili-cuwili. Oh, cilik-cilik ya. Kok iku mang mari digoreng enak rasane iwak kremi ku mang. Musuh iwak kremi iki lho. Iku sing cilik-cilik. Iwak cilik-cilik. Iya. Iku kupang goblok. Kupang ta. Musuh kremi iku lho. Iwak kupang. Iwak kupang. Lah kanca-kanca mangane ya seneng. Seneng, Besewel. Diarani sambel iku gak ukur. Kok iso gak ukur iku. Lah iku malu pedese kaya ngono ku sambel tak GPU iku mang. Lho, sing nyambel iku saking semangate. Dat. Semangat. Saking semangat iki ngene lho. Sing garahe lombok pedhes iku gak perkara lombok. Iya, perkara apane? Gagange dikatutno. Temen. Eling-eling lombok gak tuku paling. Lah aku dikei soto. Lho soto. Lah terus nek seneng aku brutu. Iya. Sing pawon tetnyo. Senengamu brutu. Iya. Kayak brutu. Kayak brutu. Apa wangan Pangan wis. besual-besual. Brutune sing mbonu pedingil mburi. Apa? Tak cokot ces. Tel. Tak pikir daging. Pungkasane. Telek.
Kok niku mamula-mamula nek kate mangan iku kontrolen dhisik. Lah ya siyu meneh-meneh kene ngekake brutu mbok ya dibelek. Cek lantunge sawepet. Lho iku mang berarti ngicipi kon. Ngicipi, kabeh tak ngicipi saking Kabeh. senengku. Saking senenge. Dulur telocor kene iki ambek ludruk kabeh seneng. Seneng. Ngene, Riz, Apa? aku gak kakek ngomong. Iya. Awakmu nggo kene kaya pinter-pinter wae sih. Lho dasar kepara nyata, Dat. Buktine ono. Nyatane aku kancane pinter lho. Alah. Lho kok semboknya? Kawitan munggah, gawe selawatan tombo ati. Yo yo lho. Ngidung ngeneki Islam. Lah katene eling-eling dulur kene kabeh mayoritas agamane Islam. Iya, Lah iya. tapi nek aku ambek awakmu ya mau kalah, Riz. Lho, kon kate lapo kon? Padha-padha mondok, Riz. Lho, aku terang-terangan mondok nang ngene tebu ireng, Dat. Lah, apa sebabe kok ireng? Mergo mari kobong. Mari kobong ya. Iya. Ngono iku kudune dak sauten goblok. Kesuwen. Wis ngene lho, Riz. Apa? Pinter-pinteran. Lho kon ngajak badan ngajak srekawan kon. Tak takoni breset teko jawabanmu dibacok karo wong kene kon. Lah Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Temen ah. Lho katene. Apa sebabe wong wedok-wedok sing nonton kabeh kok gawe kodung. Mertandakno wong wedok-wedok iki mayoritas muslimat. Kemeruh, Lho, masih nonton ludruk yo gawe jilbab, gawe kodong. kemlitik. Lho. Oh. Aku katok-katok karo ampun. Katok ah. Tak balik nang awakmu. Iya. Tak balik nang awakmu ya. Iya. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nonton ludruk kok gawe kodong? Mergo ndase korengen. Kok dibalak boto nyonyor kon. Iya nek korengen kon tau nginceng ta. Lah kata inceng ya apa? Wong aku ngerti situmono sak mene-mene. Kusuk nonton ambek ngowe-ngowe. 1-0. Alah, badan sing temen aja sing rekalan kon bedel koyo Wong ngono. kalah lho metiti iki lho. Lha badanmu gak cocok belas. Badan situ menanan lho, Tat. Apa sebabe? Wong salat kok gawe kupluk. Oh. Jeber. Cek ne rajin. Kurang rajin ya disetlika. Lho, pancen adate yang ngono iku, Tat. Adat badane sedekah desa wae. Cek ne ketok apik. Kurang apik tuku sing anyar nang toko. Ampun katok gak iso. Heeh. Apa sebabe wong salat kok gawe kopluk? Nek gawe helm iku arek balapan. Oh iya ya. Oh kate gendeng kon iku. Ya mesti 2-0. Bedane apa 2-0. kiai karo kiamat. oh. Jeber. Nek kiai iku mulang muruk ngaji. Wis seru. Nek kiamat iku mertandakno hari pembalasan utawa hari akhir. Anakku juru bobotan iso jawab ngono. Lho, ya anjene ngono dat jawabane, Dat. Lah salah. Salah ngono. Salah. Katok ampun gak iso. Saiki tak balik nang awakmu. Baleno. Apa bedane kiai ambek kiamat? Nek kiai iso nyeritakno kiamat. Tapi nek kiamat iso mateni kiai sak alam donya. Lho, gak kiai tok termasuk awakmu. Lah lha apa? Wong kiamat iku hari pembalasan termasuk donya iki adut. Itu termasuk awakmu pisan katut, Dan. Lah lha apa aku katut? Lho, lha kok iso? Wong sing tak takokno mang kiai. Ye, dudu aku. Ye. Oh iya ya. Ye. Lah iya. Iya ya. 3-0. Halal. Ono maneh ta? Lho cek kali loro mesisan. Lho mesisan kon. Ayo. Bedane apa? Malaikat karo maratuwamu. Rada angel. Kalau guyu wisan. Oh, nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Wis seru. Nek maratu aku, yo makne wong tuaku, Det. Kon tumon malah anu maratuwamu kok gendak pisan iku. Katok gak iso ampun. Saiki tak balik nang awakmu. Balekno. Apa bedane malaikat ambek maratuwamu, Det? Nek malaikat nyateti prilakune menungso elek lan apik. Betul. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Lah kok iso? Mekar, Mekar, kuna Senen, syariah, syariah. amartah. Iku maratuwamu nyateti kabeh. Kon kok ero ae, Det. Karo ya apa bojoku gak bayar belas. Ojok. Situkas mesisan. Lho, terakhir iki. Iya. Sing tuwa menanan ngono lho, Det. Mben dina Kamis Kliwon, malam Jumat Legi. Iya. Umume Heeh. wong-wong bodho nyekar utawa kirim donga nang kuburan. Iya, masih aku dhewe nyekar, Det.
Masa aku dhewe nyekar. Kon ya nyekar. Iya lho. Nang kuburane wong Nang tuamu. kuburane wong tuaku. Kira-kira kirimamu ketompo apa gak? Ya mbo, Dat. Lho, perkara ketompo gak ketompo iku urusane sing gawe urip. Lah wong kudu kok ngedung malah ngedung Islam jamaah dibacok wong kene nyonyor. Perkara ketompo gak ketompo iku urusane sing mati ambek sing gawe urip, Dat. Sapa nek gak iso arek TK iso jawab ngono. Katok ampun gak iso. Iya. Tak balok nang awakmu. Heeh. Dat ku, Dat. Kon malam Jumat legi wingi. Heeh. Kon lek nyekar nang gone wong tuamu. Iya. Nyekar to? Aja mualegi ya nyekar. Nyekar. Senin ya nyekar gak ono telate. Kan telate. Heeh. Kira-kira kirimamu ketompo apa gak? Jelas ketompo. Lah kok iso buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Kirim aku gak dibalekno. Lamun gak ketompo dibalekno. Aku kok malah goblok aku. Wong ngono kok adu-adu kepinteran iki lho. Malah gojlok. Apa maneh iki? Mlaku Dik, nobrok kancane sampe. Mas kurang sitok, Mas. Dagelane 16. Pak Lurah kirang setunggal. Sik. Alah, Gak dikei. Iki kalau dijukukno kalau dijukukno. Alhamdulillah. tadi to nangis kon. Hah? Tadi to nangis lan kon. Oh, ditabu tung tak temu juga sarip tambah usah yo ngono kok iso gembeng. Ya Allah, ya Allah. Ngapa? Aku sedih. Sedih lapo? Aku gabut. Hah? Aku galau, Riz. Gabut galau. Lah perkarane apa lho kok galau? Tapi hati kecilku berkata, Wanto, kamu jangan galau. Terus? Karena kamu adalah Power Rangers merah. Iya, elek-elek lambemu abang ya. Power Rangers. Tapi aku tetap sedih. Sedih perkara apa? Ngomong. Walah. Orangnya masjid. Tak ceritani kon. Ceritanono. Aku wis 5 tahun be gak sobo nang telocor iki. 5 tahun gak 5 serobot. tahun lah kok iki mang dikai info. Engko Budi Wijaya tanggapan tentang telocor. Telocor iya. Atiku langsung teratap. Teratap. Atimu langsung deg-degan teratap. Atiku langsung terenyut. Alah. Cup. Aku eling sing biyen. Oh. Berarti kon tau urip nang gone telocor kene. Tahu urip, aku biyen tahu pacaran ambarek kene foto sange tamu kon Riz. Ya Allah. Lah kok iki mang aku kepethuk areke. Tadi iki mang kepethuk Iki areke. mangkon kepethuk areke. Iya, ya Allah hatiku loro rasane Riz. Kisah lama. Hatiku rasane loro Det. Ya Allah. Masalah. Kon kepethuk areke iki mang. Kepethuk Mantanmu dhisik. mantanku Sapa? Painem. Painem iku mantanmu biyen. Mantanku. Kepethuk nang kene mau. Iya, sing gawe aku sedih dek saiki kula rondo. Rondo. 6. Ono aja mriki, Set. Pak Lurah. Awak Pak Lurah ganteng ya. Oh ya. Alhamdulillah. Wong ganteng kan tunggali rek. Waras toto jare arek-arek mang. Warung nangis, warung sedih. Alah. Nangis maneh wong Pak Polo gorong rene. Apa? Pak Baidowi kancaku CS TK. Entek. Wis digawe dodol manuk nang tangkis po. Aku sedih gak karu-karuan lho, Riz. Sedih lah apa maneh? Sabar to.
Ya aku eling biyen kaya ngono mbek Painem. Terus? Wis kadung cinta, wis kadung tresno mbek wong tuane gak oleh. Sehidup semati. Semati. Lah pekorane apa kok gak oleh karo wong tuane? Gak oleh mbek wong tuane soalnya aku pengangguran berat. Lah awakmu pengangguran berat. Iya. Akhirnya aku pacaran ambek koncone Painem. Ganti. Ganti pacaran mbek Iya, koncone Painem. areke ya rene. Arek manang kene petuk aku disalami diambungi tambah newange sakene. Tambah sedih ya. Tambah sewedi aku. Diambungi. Iya. Ya kok kene. Arek iya. Sopo? Giati. Aku kene iki wis bingung. Aku wis susah. Wis kene lho jenenge wong lara dipengin waras. Heeh. Piye? Loro dibele waras to. Heh? Giati. Sayangku. Wonge mencep to. Wonge mencep. Sayang. Wonge mencep blok. Ti, Mencep kok. iki kudu ditinggal minggat bojone ti sambung maneh. Sambung apa? Mbah. Ti. Gambah iku. Giati. Awakmu ro aku sedingine kok tambang guyang-guyu Seti. Mencep ngono lho. Mencep tadi. Kon biyen lapor nolak cintaku ti. Lorone hatiku sampai saiki ti. Timbangane aku mencolot totok ngene ndi ku jembatan Cangar. Nah, Luwe apik aku tak bunuh diri ti tak mati aku ti. Bapakku tak mati aku ti. Aku tak mati Giati sayang. Aku kepengen digandoli Giati. Wanto. Stop. Wanto. Sabar. Wanto sabar to. Kok iki Awakmu mangkate jek lapo? Dik, Kok iku lho sik enom, isih rusuh, isih berkah, isih gelem nyambut gawe. Iya, Riz. Perkara arek wedok kon sampe kok entengno patimu iki lho. Ki Mangsamu wis kebeneran ta? Wis kepantesen ta? Iya, sepurane sing Nek gak dino malam Jumat, moro mau bres nono wali liwat. sing akeh Riz. Donya gak cuma sak godhong kelor to. Aku lara ate mbek Giati Iya, lho. perkara loro ati ya loro ati. Ya, Kok sik rasa. Contoh nari. Yo aku ora aku sik ijen tak bunuh diri ta. Aris. Yo aku ora aku enek. Aris. Iku ya apa sih Riz? Kok nutur ya? Mas. Yo timbangane awakmu aku ora aku sik ijen ngono to. Riz. Awakmu iku yo ganteng, Wanto yo ganteng. Iya. Wong iso nuturi Wanto, awakmu kok cupet nalarmu. Iya sepurane. Masa depanmu ku jek dawa. Iya. Ya nek aku sing wis tuwa. Iya, Lah bener. timbangane awakmu sing bono diri luwih becik. Aku sing Timbangane awakmu ri karo Wanto. Luwih becik aku sing bono diri. wis karuan sing tuwek sing mati bapak ya. Iya. Sing nom-nom kan jek dawa dalane. Sing nom-nom karuane. Mending sing tuwek babah cene ilang ya wis. Kok galang mati-mati sih? Heeh, mati ya wis, Bapak, mati yo Iya, kawoku. Bapak. Mati ya wis bapak mati ya. Mati mati ya, nang Beres. Bono diri kok ubara. Iya. Kak kok tulungi. Kak. Kak telek-telekan wis. Kok mangkelan ngono sih kon? Kawakelan ngono. Emosian iki. Wanto kate bono diri tak tulungi karo awakmu. Iya. Awakmu bono diri tak tulungi. Lah aku kate kok tinggal nyengkring. Tulungane awakmu sing wis tuwek gak kanggo napa ning donya. Oh, tak bacok matamu dobol. Lah aku sik nom-nom iki sik eman. Astagfirullah. Danyange kedung pandan. Kon gawa apa sok? Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Aku saiki dadi penari ular. Penari ular kakekmu ngono. Duduk penari ular. Jare aku kok pancai ayu. Lah ya kon iki wis ayu, takokno wong lak wayu kon. Kula ayu nggih, Bu. Oh, Matamu tak keruwek lho kon. Kopengmu dublek bae. Wong-wong kok ngomong Takono maneh ta. Sing banter nek takon. Mongko penari ular iki
Rumah samu petile blat kok kene ngono. Kok kecel apa so? Kon nganggur cangkruk nang kene. Mbok yo ndolek penggawe. Kon apa kon iki? Aku kate kok perkosa wong papat. Kok pede. Wis rupane kaya nyambi. Aku cek suci. Yang utelku dinyik. Mumpung ana kon. Ayo mel aku nyambut gawe. Nyambut gawe opo? Lho, saiki kok akeh wong keblinger. Kon kelak melarat. Melarat. Yo. Melarat. Kaum duafa. Astagfirullahaladzim. Kandhanono supaya dadi sugih. Saiki ku ndolek sugih gampang. Kok iso gampang iki? Gak usah nyambut gawe. Lho, Lho iki. Lho nyambut gawe wong bingung. Nyepetno sugih. ya iki. Iki. Arek kok koyo pawonane obong-obongan boto iki. Iki engko tak gawe jalaran nyambut gawe. Jalaran nyambut gawe iki apa sih? Lho, iki engko tak dadakno nang kene, ana wong-wong mara ngekeki dhuwit. Jelasno. Ana penari ular Hema Malini. Mamal ini kakimu kuno. Terus apa? Iki engko dadekno reca tok kene. Lho jare penari ular kok reca. Mari dadi reca kok penari ular. Berarti aku iki maca ayu kan iki? Iya engko gampang. Ngapusi wong. Lho gak apa-apa, saiki ngapusi titik sing penting oleh dhuwit. Ngapusi wong hukumane jero. Wis aku gak melok-melok. Moh. Ana kok nek jero tak entas aja kuwatir. Aku kelelep. Iya. Sok. Apa? Sepurane Apa? sing mbujuki wong duduk kelakuan. Sepurane. Lho, gak mbijuki iki. Lho, ya apa sih kon iki? Bener Wanto. Apa? Lah nek aku kate melu awakmu jelas kerende-rende. Kupung durung. Toh, entanono toh. Gak melok kon, Ret. Kon melu tak gak? Kon melok tak gak? Kon melok tak gak? Kon melu tak Kon melok tak gak kon? Ayo kon melu tak uwek. Kon tak elingno kon. Termasuk penipuan Sanjipak, kon ro Sanjipak. Apa sanji Pak panganan apa iku? Lho Sanjipak kok panganan Lha opo? apa? Sanjipak iku penipuan lho bosok. Kon tak laporno Iwan dadi gawe kon. Alah, sing penting saiki ku carane. Carane ya apa? Wong iku saiki gampang, dipijuki dilungune wis kanut. Kon tak elingno gak kena, tak elingno gak kena. Nek ono apa-apa aku gak melok-melok. Kon kadang nih. Sing ngrasani kon iku sapa? Arane gak gelem gak apa-apa. Goblok wong telu iku. Lah iya, Wong telu iku turunan kaum duafa melarat ketepat. ketara gak ngerti duit Ketara. gampang. Heeh. Kon saiki kudu melu aku. Iya, Cak. Nganu to sing penting oleh. Duit. Nah, Duit. Mumpung Duit. nang telocer kene ana Pak Lurah. Ana Pak Lurah. Pak Lurah sapa jenenge? Pak Wawan. Pak Wan. Sampeyan gak rene kebajut Pak Wan. Tak rewangi kaya bedes Jepang Pak Wan. Pak Lurah jek ana tangga iki. Mule. Gak jelas. Kok gak jelas. Ah mule. Lah encene wong wayang duwe bojo gak oleh mule. Meneh aku nang omahe Pak Wawan. Kan kate sambang. Lah apa? Moro nang kanca. Lah apa? Lah Pak Wawan iki apamu? Sih? Aku menuntut janji. Pak Wawan iki apamu? Aku tau dinodai gak meteng. Pak Wawan iku wonge waras gak kaya kon. Lah ngenteni mendem goblok kon kuyoan. Kate mendem-mendeman kon nang kene. Apa iki? Lungguh. Jare tari ular. Tari ular rek. Kon tak dadekno nang kene. Lho. Gak ngono. Lungguh. Tari ular apa kethek? Dadi reca. Saiki kok akeh wong yang blinger. Diomongno kok reca sing terkenal iso gare wong melarat cepet sugih, iso ngekekno dhuwit, iso gandakno dhuwit. Berarti iki reca viral. Iya, kon reca viral. Tugase ya apa? Tugasmu lho nggotok. Jenenge reca iku watu, watu ku meneng, gak bablas.
Ngono ah. Iya kono wong mara njaluk tolong oleh duwe. Tapi syaratnya kon menengo. Meneng tok. Diapa-apakno menengo. Misale iki entuk 1 juta. 1 juta dibagi wong loro. Gak Aku iso. lho 500. Oh, gak iso wong sing soro aku kok. Lah kan njaluk piro? 700 kon sing 300. Wah, ya emoh kalau mati di man. Amune. Ono 700, aku 300. Ya wis. Ya, gelem. Syaratnya meneng. Sing penting oleh Duit. duit. Lungguh. Pak Lurah gak munggah. Pak Lurah gak munggah. Iki muka. Kebacut. Meni aku mancing gratis, Pak. Kon gak usah mancing. Lho nggo kuwi apa? Lungguh sira. Lho kok kaya wong siket. Jengking, longgo biasa, sendakep. Wes meneng. Aja obah, Kudu ngentut. empeten. Kudu. Kudu ngoyo, empeten ya. Meneng tak siarne. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo. Iya. Sing kepingin soge dadak, Iya. mpun dadak kadaluwarsa. Siaran Kemriki. muka enak kaya MC Palapa ngono lho. Ngono ah. Ya. Oh iya. Baik, hadirin dan pemirsa sekalian. Iya. Masih bersama dengan kami Iya. yang akan membuat saudara-saudara Iya. tentunya akan semakin cepat kaya tanpa harus kerja. Cukup kesini pasti saudara kaya. Inilah bersama dengan sesuatu yang mungkin saudara sudah tahu. Siapakah dia? Hadir ke depan Anda. Inilah dia. Orang yang Ngomong. Aku kakek liya kok kakek cocot. reco. Anak wong, anak. Sopo ini? Calon pasien. Aku meneng ae. Udah wae. Ojo watu. Ada apa? Menengah. Ya kepiten ae. Menengah, menengah. Deng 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 deng. Deng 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 deng. Teknya ketok kecer. Menengah, menengah, menengah. Jancuk nyonyor cuk. Menengah. Tak kerawuk kon kok. Nyuwun sewu, niki sampean sinten? Kok moro-moro to mriki? Lho iya. Nyerodok ya nyerodok delok-delok ora cahe logor iki lho. Sok nyekekek. Sampeyan kok totok kene? Kene lho. Heeh. Aku iki kan delok nduk TikTok ya Pak ya. Iya. Nduk YouTube. Terus nduk iku apa jenenge? Apa jenenge? IG. IG. Heeh. Terus marung ana nduk apa ngono ki lho. Jarene iku enek. Bokap. Wah, pun apa kok? Ngono loro tae. Gak ana ndok kono. Anake nang media sosial. Yo, Tak umumno anjene. iku jarene enek apa iku reco ketiban. Reco tiban. Reco tiban sing iso nekakno donya. Reco tiban ketiban bandeng. Reco sing iso nekakno donya. Lani cuk. Lah iya gaya apa kon nyambut gawe soro-soro nang kene iso oleh dhuwit. Lani. Lho, Bunge. lho sing penting kenyataan. Lho iki mangke tak getoku coban iki recone. Ya iki. Lho, aku gak
Loh, gak terima berdosa, kurang ajar sampean mang. Kurang ajar. Iki reca gak sembarangan reca lho. Aku nemu iki ngentas kok tambah-tambah ya iki mang. Iki tak pae kaleh. Eh? Ojo. Cok. Kan nduk kene ngene iki terus Nek sampean duwe kajat apa ae, sampean mrene. Sampean njaluk nang Bareco mesti kasembatan. aku iku ngene lho. Aku iki meteng enek lek 10 tahun bonjol 9 menit. Iku meteng tau dunen ngono iku. Oh, meteng kok 10 tahun. Cak. Meteng Heeh. setahun. Setahun. Wayahe 9 bulan 10 dina. Gak lahir-lahir. Lahir. Lah karepe Lah karepe kepengin lahir lho kene. kepengin lahir lho kene. Apa? Dudu anake wong iki. Lah nek sapa? Kok nyatat? Lho, niku jenenge Reca Sakti ngene iki. Oh, reca sakti sih. Sawangane reca. Kupingku diuker. Cak. Apa? Iki recone kok iso ngomong ya kupingku diuker. Nek reca biasa gak iso ngene. Iki reca sakti. Reca sakti. Iya. Terus Meteng dudu anake iki. Oh, bangsat dulu. Ah, meteng dulu oleh kowe. Reca ngelono. Kene ya medhik to. Kene cok, tak. Glek. Nang jalu ah, mbakmu. Nang jalu ah. sik to, recone iki lho lanang kok wedok. Hah? Lanang kok wedok. Recone? Heeh. Wah, nek sampean kepengin reca iki lanang ta wedok, ya sampean delok dhewe. Didelok dhewe. Delok dhewe. Sik tolong gawakno tasku. Hati-hati ngene padha karo nggonmu. Tak delok ae ya, Pak. Heeh. Loh. Loh. Lah. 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 Api ayu. Aduh. Waduh. Saya cak yo. Apa? Reca itu kan apa itu benda mati to? Iya, Benda mati. jenenge watu ya benda Watu itu kan benda mati. Heeh. Lah iki lho koyo wae bojoku kok. Ono apane? Lah enek apa iku mang rodok ireng-ireng semu-semu mangkak ngono kuwi lho. Terus marang ngono enek sing rodok lonjong, marang ngono kok marang-marang becudut rodok dawa man. Salah pondok. Iku kok marang-marang becudut. Ah, usah. Iya, Cak. Delokan. Iya, Apa, Pak? kaya tekku. Sampean pun salah paham. Niku memang koyok tek sampean. Niku tapi mboten koyok ngoten. Niku sing jenenge pusaka. Oh, pusaka. Cak. Pusaka kok iso tembut ngono. Nek pusaka biasa gak iso obah. Iki pusaka yoni. Wah, pusaka digelok wae wedok kok embut-embut. Lho Tak nek gelok mislep. iku pusaka. Yonine ndok kono iku. Janine ndok kono. Justru sing gare mandi ya iku mau sing krembuk-krembuk iku mau. Oh, berarti aku kudune nyekare ndok kene. Nyekare nang kene. Aku ngomongin ndok kene. Iya. Aku nyekar dhisik ya. Cak. Sekarang dhisik. Hmm. Dhisik nang lahir nah wis lah. Nang lho ya. Coba lho. Salam. Mbah Danyang Nyai Danyange wong sak Jawa Timur. Kakean. Kakean. Sak telocor. Situ ae. Iya. Lho lek akeh kan mandi. Loh, tawuran kok garai. Oh, tawuran. Iya, kene ae. Oh. Nyai Danyange wong sak telocor. Kula nyuwun, muga-muga kula niku nak cepet nglairno. Masih kula niku nggih kepengin sak kepengin roh. Anak iki lair kula nang apa wedok. Terus marang ngono, bocah iki ganteng apa ora? Putih apa ireng kan ya kepengin terus aku lek jenenge ibune iku sak kepengin roh lek lahiran iki anakku iku penak gak? Ganteng gak? Pinter gak? Ngono kan kepengin roh lho Mbak aku, Mbak. Jane ku ngono. Empona. Hah? Empona. Jaluk sampean niku napa? Sampeyan njaluk situ ton rol ke sampe totok gempol kono sampean niku. Njaluk cepet lahir ngono ae lho. Aku kan yo kepengin si anakku iki ndang lahir, aku kan yo malah kepengin roh. Anak iki lanang kok wedok. Ngono. Lek lanang iki kan otomatis kan yo ganteng. Wah. Lek wedok kan otomatis kan yo ayu. Kakean. Sampeyan
Padha ae ngono lho, sing penting gak banci lah wis ah. Mengoe. Lho biasa Ngrecon iki mulai teko, yonine pun teko. Pun didoni Pak, Lah gareng. tak dep mengoe. Sampean kurang alu, sing kurang alu. alu. Nggih. Bah, reca. Mancep kayak banci kene. Niku mun mulai ketok pun. Oh. Hasilnya kan terwocok. Mulai apa iku? Mulai wajune kembut-kembut. Kembut-kembut. Nggih. Paribasane reca kaya ngene ya. Paribasane Mbah Reca kula badhe ngomong kalih panjenengan. Ngurus. Paribasane nek bojo kula niki lahir paribasane kan cepet. Kakean paribasane. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, paribasane sawi nek ngomong. Kaken paribasan. Wis Ngeten, gak ngomong. Mbah Reca paribasane bojo kula niki meteng 90 dina punjul saiki. Kula niki bojo kula kepengin lahir paribasane lahir niku paribasane kepethuk anak kula niki ana apa rupane paribasane. Lah kok mboten nyocot. Lah reca kok kene nyocot niku lho. Reca niku ngene sampean ngomong tok, mpun dijawab, mpun dugi. Oh, kok dijawab. Nggih. Nggih, Mbah Reca, kula nek cepet kula lahir Mbah Reca. Paribasane. Cak, Eh, kok nekar kene iki kudu enek kembang. lho iya. Kula lali ngelingno nggih sampean sekar kali kembang. Paribasane sekar karo kembang. Nggih. Ngono lho. Nyai Danyang kaki Danyang. Karo paribasan. Paribasane ngeten lho Mbah Danyang. Terus ngeten paribasane nek kula lahiran iku iso paribasan. Nah, Sing paribasane kudune pinter ngono lho Mbah Danyang. Nah, nek lahir iku paribasane lanang kok wedok. Terus paribasane piye kamu? Paribasane piye? paribasane nek lanang. Nek lanang Ah, cae meneh gede nyambut gawe pinter. Paribasan. Barca. Paribasane nek anakku nang metu, paribasane nek anakku metu ku koyo man. Ngeten ya. Nek anak kula lahir, beh nek lanang. Ya kula balik sampean kula pecok. Mboten napa-napa, sampean pecok sampean su. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ngeten Barca. Sampeyan ngomong pitut ke Barca. Paribasane ngomong saiki ya Barca. Paribasane. Barca. Wah, lah kok meneng ae. Wis pasti tumus napa sing dadi penjaluan sampean. berarti terkabul ya, Cak? Pasti terkabul kula jamin. Terkabul. Paribasane diguyah. Ya wis, Cak. Meneng. Ayo. Loh, ngriyen. Sampean niku mpun nyekar mun sembarang. Mosok mboten wonten sing lali sampean iki. Apane? Hah? Apane? Lho ya napa lang ujube ya napa sampean? Ngeten iki pasti pun kasembatan. Ya wis, Cak. Aku tak mulai sih. Mboten nate ngenteni sak wulan rong wulan, 2 jam kas lahir pun. Mpun lahir. Sembarang iku nek temen, sembarang iku nek aman, duit. Sing penting duit, ro akon. Raimu enak, aku kena paribasane keloncom, Cuk. Iku wis resiko. Itu pira iki? Sing penting lho, tak mene lho. Lho, ro akon. 1.600.000. Lah iya. Sakmono akeh lho kurang opo kok. Sing tengah kok gambar. Kene. Kita pakai. Ya. Adem. Adem. Padha
arek kayake. Oh. Aduh. Sampeyan kebelet kaya apa awake? Ana apa? Apa ini benar rumahnya Bapak Roso? Lo sanes keliru sampean. Niki jenenge pedayangan niki. Oh, napa? Pedayangan. Pedanyangan. Nggih. Napa niku? Lho, nggone wong nyekar. Pedanyangan niku mboten beluk niku ta? Lho, kok lak diang lah. Oh, dia. Mboten niki pedayangan. To mriki sampean niku nek njaluk napa-napa, nggih niki nggone. Heeh. Oh iya. Iki tak goleki nang Facebook. Wonten reca tiban terkenal sing teng pundi-pundi pun terkenal, mboten salah nggih niki. Pundi? Niki. Lho pundi? Lho niki lho. Duh ya Allah. Sik nang Qatar arek iki. Niki. Nggih niki. Lah niki kok kaya labubu, Pak. Senes labubu niki. Niki jenenge cokil. Oh, rek. Temenan iki. Nggih niki recoe. Sing apik maneh gak ono. Sing apik maneh. Nek apik lah jenenge porselen. Niki reca. Temenan ta, Pak? Nggih. Kok kaya iblis. Napa? Iblis. Kaitane suwe-suwe kaya gendruwo. Ngene lho, Pak, aku tak cerita sik ya. Sampeyan teng mriki wonten kajate napa? Aku curhat sik, Pak. Sampeyan duwe karep. Iya. Napa? Aku lak dodolan apem, ah. Apem? Apem anget. Apem anget nduk tangkis porong. Apem anget? Iya. Oh, teng mriko ta? Begenggek. Diblesno tambahan. Sampeyan dodol ngoten. Nggih. Terus karo sampeyan teng mriki. Lah apem niku gak payu, Pak, kademen, rada jemek titik ngono lho. Wah, kakean klopo. Menem ben aja akeh-akeh klopoe cek gak banyu, ya. Lah terus mari ngono. Aku kan buka Facebook. Nggih. Buka TikTok. Nggih. Buka micet lho, kok micet? Kok Keliru. micet? IG. Iya, IG. Hmm. Iku ana tulisane viral. Reca ketiban. Reca tiban. Reca tiban. Reca ketiban. Gatik ke. Saman salah nulise. Ya dihapus, wong salah. Nek tak hapuse. Reca tiban. Reca tiban. Iso nuruti karep sembarang. Napa mawon sampean duwe karep napa? Nggih niki jalan keluare solusi yang terbaik. Iki ta. Nggih. Impor niki impor. Tapi iki lho koyo pelangganku, Pak, jenenge Darmanto. Makanya aku kaget, syok. Darmanto? Saman kenal Darmanto sih? Kenal. Lah ya, lak mirip iki lho. Aduh. Lah nek bengi dadi oktan niku sih. Lah nggih niku. Sanes niki reca, asli reca. Watu niki. Sampeyan duwe kajat napa? Apem sampean napa? Ya ampun Darmanto. Itu tadi Pak Lurah mau nyawer aku. Heeh. Kenapa? Terus mari ngono, ngene lho, Pak. Ya napa? Karepku apemku ku payu 75 wong sedina. Sedina 75, Iya. 70 wong. Lho, gak apa-apa anggo. Gak apa-apa. Ngenyek tur. Karepku iku Nggih lumrahe mawon 7 ta. 10 ngoten 70 sampean mulai kira-kira gak jangkangan sampean iku. 75 wong. 75 wong. Aku cek nang munggah kaji, Pak. Cek nang munggah kaji. Apike arek iki rek. 70 wong, empun cacak 70. Sampeyan njaluk 200 wong sedina keturutan. Pokoke sampeyan syaratnya bener. Keturut. Pira-pira? 200. Tuku betadin. Kaya apa? Pun tak pokoke kula jamin nek sampeyan temriki pun mboten salah malih. Berarti langsung dikabulno ya. Lho, mboten terima dikabulno. Tek nyet menik ruduk. Terus piye iki lek njaluk aku? Sampeyan nyekar, sampeyan njaluk, sampeyan sambat bae. Iki disekar. Heeh. Wedi aku. Wedi. Gak nyokot. Udele lo bodong. Iku sing enak. Tutup ana sik, Pak. Tutup ana sik. Lho nek udele gak bodong, gak mandi. Ngono. Justru mandine nang udel. Nak biasae reca iku ana sajene ya. Sajene Iya. wonten iki mah kembang-kembang sak menake iki. Mboten ndoke kula
Eh? Apa? Ndokku dipenyek. Meneng. Sementing oleh Oke kok ono ta. mosok sih. Oh iya ndok kene cuwilik loro. Empun dibuka-buka. Aduh, Cek tambah mandi ngono lho. mungkin yonine ilang. Langsung ndaca iki. Nggih. Iki duwe sapa wae. Sing temen sampean sing serius. Arep sampean apa? Bare to. Hei. Iki lho gak sopan. Apa? Ndokku dikene nang ngene-ngene. Semeneng wae, sementing. Senek goblok. Sing penting oleh Iki lho tangane. Enggak, apa? kan loro iku ndok ya. Heeh. Lah sijine kok ngene-ngene iku apa? Apa? Sing ngene-ngene. Iku sentolo. Meneng wae, empeten goblok. Lapa teh Yumi guyu kok kelimu Yumi. Aduh ambune banger kene kaya apa? Ancene reca kae dintes teko tambak ya ambune ya banger. Boleh aku kate kusu iki. Empeten nek kepengin kesempatan apa jaluan sampean. Bare to. Apa? Sumpah enak kon. Kon meneh suatu saat dadi reca. Kak, iki lho ndoke didilat. Meneng. Aduh, Ki. Apa? Aduh, Apa? dipletet. Aduh. Aduh. Aduh, pun nemen-nemen. Aduh. Pun nemen-nemen, Mbak. Lu tak. Lu sepurane yo. Apa, Mbak? Ndoke tak pecano. Loh. Ndokmu pecah. Enggak. Ngadeg. Sepurane yo ta. Mboten napa-napa mungkin kula gekno ndok malih. Masalah ndok mawon. Gampang pun. Pokoke sampean kesempatan. Aku brene ae. Ambune banger kok. Ya ana pasien situ ambus-ambus ae rek. Baret ta. Mbak kula nyuwun. Kopengmu kok ngalih nang kono ta? Engko. Ben warung kula laris, Mbak. Nggih. Sedina 75 uang sing tuku apemku ya, Mbak. Oke. Tapi apemku tuh gawene sing sari, Mbak, aja cemek-cemek apemku saiki cemek. Pipin bareng karak. Ojo jawab. Tapi temen ya, Mbak, 75 uang, Mbak. Nggih. Wes ta. Ngono ku ya apa? Empun sampean sambat. Empun nak, nggih empun. Ampun. Loh, sampean kate nandi? Kate foto sih. Loh, oh selfie. Oh nggih, monggo. Kula semoto. Jangan dibaca pesannya ya. Itu tagihan Mekar Syariah dan FIF. Betul ya. 1, 2, 3. Nggih. Apa? Ambu banges. Pon, sip. Sak putuan niku 1 juta lho niku. Sak juta. Nggih. Tenang ae, Cak. Tapi aku iki yo gak duwe akeh-akeh, Cak. Tak adai amplop iki yo, Cak yo. Nggih. Iki mangku bayaranku. Ngoten. Bayaran dodol apa, Mang? Nek sampean naik kelas benjing tikel 100 bali. Lu aku ikhlas. Nggih kedah ikhlas, sing ngeten iki mboten ikhlas iki mboten balik. Balik rene. Nggih, nggih sampean balik malih nek pun mantun nggih. Nek sampean tuku apemku ya, Pak ya. Lho, guys. Gak masalah saiki gak menim wis iya. Iya. Tak tukune dhewe. Tamu kuwi. Wis ya, Cak. Aku Nggih. tak balik buka warung sih. Kabul kasate sampean kula Nggih, dongaaken. sanuwun. Nggih, Semangat. sami-sami. Tak itu wis. Wah, kok reco kok cerangapan ngene kon niku. Goblok. Congok kon niku. Lah diputel amplop ae gak ero. Kok dadi joki congok. Kayak ana tarif nang TikTok. Ana para
normal dibayar 5.500 iki. Jenenge ngene gak iso tarif, sae kelasé wonge, iku mung oleh jutaan iku yo an. Rupane ayu gak gablek duwe. Gak apa-apa, kaitan kok suwe-suwe tambah akeh. Sementing kok nyambut gawe sing genah. Untung aku mau dikei ayam mau. Wah iso. Iso. Tak jalukane panjere. Pokoke ojo sampe oleh duit dilumpukno, pira-pira dilumpukno. Nek mbasi 5.000 nek teko nang kene wong 2.000, 5.000 ping 2.000. 10 juta kon. Beneran? Iya. 10 juta kok 3 juta lho. Iya yo. Aku me ya wis 20% gak apa. Ya. Sing penting kon pokoke ojo sampe obah. Sopo ae sing teko kon kudu sepaneng, meneng. Dikudu meneng. Di apa-apano meneng, diobah-obahno meneng. Ngono. Sing penting oleh duit. Ngono lho. Kok gawe ngene wong-wong gak ono sing gelem ya. Timbangane soro-soro ngetokno keringet ngene ae wis duit Ojo tok. reken arek-arek. Lah iya. Gendeng kunet-kunet iki arek gendeng. Nganut ae. Monggo sing mbutuhaken gampangno rejeki, sing mbutuhaken anake pinter gathik sinau, sing mbutuhaken dadi pejabat, cepet-cepetan langsung benjing langsung dadi tang mriki nggone. Reca Tiban. Iki wong sugih ta, wong sugih ta kita. Kudu wong sugih iki gayahe ngene wae. Iki sering majeki arek-arek mancing iki. Wong telocor iku sugih gak ketara yang ngene iki. Berarti CEO nyamar gendeng. CEO nyamar gendeng. Sampeyan butuh napa, Pak? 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 Halo, Pak. Waduh, lang gendeng temen iki lang. Pak, sampeyan teng mriki butuh napa? Reca ku meneng reca. Reca meneng. Meneng reca iku. Ojo. Apen-apen. Iku wong semleng di. Enggak. Kok gendeng Duduk. gak ta? Pak. Wah, ya wong gendeng temen iki ketok. Hei, hei. Hei. Stop. Stop.
apa? Ame wong gendeng mercon. Hah? Cangkemku nyonyor. Duwe emang ndi? Duwe matamu aku mbledok tok kene. Lah wong kono nggak nang kene kok iso. Ya digawa wong gendeng iku mau. Lho, ya apa sih kon niku? Paling kok sengitno paling. Sing apa? Lah iku lho kono. Adelok apa mengit aku? Gak. Iki lah apa sih brene? Bolak-balik rasa ambek Okta. Ampun, Bos. Kon kok nyambut gawe kaya ngene nduk kene iki sing ngijini sapa? Kate nyambut gawe apa, Bos? Nyambut gawe gak halal ngene iki, bujuki wong. Nyambut gawe sing halal ae. Kon nek sing mbok bujuki gak trimo, dilaporno penjara kon. Oh, tak pencucian, Bos. Kula nyambut gawe napa-napa gak iso, Pak. Iso aku mek ngene iki, Pak. Lah tapi kon nipu wong iku jenenge. Lah ya napa malih aku nyambut gawe tembuti-pundi mboten Wes saiki kon sadar apa tak laporno? Lho, Gak apa-apa. gak apa-apaan kok Dilaporno oleh sembako. Tamu kuno. Kakekmu Apa, kono. Pak? Dihukum. Dihukum. Gak apa-apa. Lho, Gak apa-apa ya. Diolehno brontong. Dihukum. Mau, Pak. Ampun, Pak. sadar ya. Sadar, Pak. Sadar, Ya Pak. wis, nyambut gawe sing apik, dosamu akeh nang tobaton nang ngene sing gawe urip, cek di ngapura dosane. Ngono, Pak. Saiki ayo nang Telocor. Nontok Ludruk Budi Wijaya ditangkap wong Telocor. Kula main ya kula ngian. Lah iya bengi iki lakone apik, lakone rame. Lakane napa? Lakone Asmara Murni. Oh, Asmara Murni ku lakon apik sampai esuk. ngoten nggih. Bersama Ludruk Budi Wijaya. Ayo, kejar! Kejar!